Kanca-kanca, saiki aku ameh nyeritake dongeng kancelan boyo. Ing sawijining dina, Kancil mlaku-mlaku ana ing pinggir alas. Kancil kaget ketemu karo macan. Kancil banjur mlayu sipat kuping ninggalake macan. Sangertine Kancil mlayu ke parang kali. Ning kali kuwi ana boyo. Kang ngadang Kancil. Kancil. Boyo. Ana ngopo kowe ning kene? Aku njaluk tulung. Kowe iso ora nyebrangake aku? Iso, tapi dagingmu aku ya. Tapi kan dagingku mak cilik. Kowe kan duwe kanca. Kancamu piro tapi? Kancaku ana akeh, aku ra iso ngitung. Ya wes, kawane rene tak itunge. Sik ya tak celukke sik. Kanca-kanca, eneng Kancil ki lho. Ayo lek dipangan. Iki kanca-kancaku. Ya wes, nanging kowe melu baris sik. Ya wes, tak melu baris. Ayo ndang. Iya to, kesik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ana 6 ya karo kowe. Oh alah. Nanging dagingmu ndi, Cil? Ra sida. Kowe wis nulungi aku matur nuwun ya. Nanging dagingku ora sida. Kancil. Aku lunga dhisik ya. Dadah.